nyuwun pambiyantuning sapa? Iki paling apik, ayu iki sinembang. Termorek. Apa artine? Mbok aku mung ngrungokke suarane wong emang. Ana sing muni termorek. Kiraku, ayo. Nggih. Engko sing telu kae kono apa kon lari-lari wae ambek to. Diabane Pratiwi tuk, wak, kiwon tengen. Teko barang ya telate. Sapa? Wahyu nomor 2 saka kulon kae teko telat. Karena ya digondeli sing lanang kok ya. Ayo terpaksa. Dan dijegal karo sing lanang. Heeh to. Wis arep metu ngomah dijegal trebuk terus didengkul cengene. Mula tekan kene 8:30. Yo. Semoyo ngono kae. Layang Ginawa Maruta. Layangku. Tak tombo. Meneng to. Cakepane opo ki mau Gong? Ambal-ambalan nang ngenteni. Tekan tembung gledang-gledang lakae bocahe teko. Wah, plong nang ati terus. Ora kulino ngenteni ta terus? Ngenteni. Anggris teko gledang. Ya. Ya. Pijer krungu semaya pijer krungu semaya. Nek lembane rumah sakit ya pijer wong sambat. Aduh. Eling yen tak teni
Apa, Gong? Tak anteni timbuleng siluman dengkulmu ora sileming palwa kok siluman ya kaya judul ketoprak Ya pindah meneh. ayo wis ora ono kancane sing dijak guyu kok Apik tembange Bagong. semakin dingin Ya posisine kaya ngene iki nek muni semangat nembang tetep nembang terus. Iya. Slendro Arep nembang apa neh? Supaya awake tetep anget njukuk jaket saya terus. Yo. Oh, jaketan sik nang. Oh, jaketan nek kademen aku wis tangane ting trecep kaya ngene njukuk jaket wis tetembangan neh. Yo Gong yo. Janeng talaka kadilanget